Rumah saku cacah sing nabuh ora duwe kesel. Apa? Sing nabuh lho. Wiyaga LDII BLI Dewi Jalaras Indonesia. Mosok Yo. ket sore rumah saku tabuhane enggak enek sing alon ngono enggak enek. Yo. Mongko nek dipetung kuwi lek tenagane lek ya wis sebaraan karo awake dhewe wis do tuwa. Oh, ngono. Heeh. Nabuh ket sore ra enek kendone. Mongko mau bengi iki yo prei lho jane. Lek musim kaya ngene iki nek enek ngaku dalang kok laris njajal tak pengin weruh dukune kok ngendi. Ngono ya, Truk. Yo. Ngerti ora? Kanca-kanca pengrawit Wiyaga Dewi Jalaras Indonesia kok tabuhane wit sore ora ana kendone, saya esuk saya kenceng, saya esuk saya kenceng iki merga TKT aja nganti kalah semangate kelawan para bapak, ibu guru saha para siswa, siswi sing ana ing SMK PGRI 1 ing Kota Nganjuk, Jawa Timur. Semangate selalu membara bapak ibu guru anggone didik marang para siswa, siswi sing mapan ana ing kene. Siswa siswine uga bangun miturut kelawan apa sing diwulangke kelawan gurune. Iki sing dhuwur ndingkluk sing ngisor ndangak mat sinamadan, dhuwur semangat ngisor ya semangat, mula kang saka kuwi iso dadi sekolahan terfavorit ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh, PGRI 1. Yo. Nadyan ke swasta nuwun sewu ning kualitasé ora kalah karo sing negeri-negeri kepara nyalip ya, Truk. Yo. Yo, iki merga kepemimpinan sing diaso kepala sekolah penjadi Bapak Haji Lukman nggone bener-bener lahir batin supaya anak didik sing ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk ini bener-bener siap untuk menjadi generasi yang akan datang yang menjadi sandaran kabeh para marga masyarakat iso mimpin ana ing Republik Indonesia yang tercinta. Oh, ngono ya, Truk. Yo. Kula patut diacungi jempol kerjasamane Ya. ing antarane para bapak ibu guru, para karyawan, Yo. para siswa siswi sing sangat luar biasa. Heeh. Kena nggo percontohan, kena nggo patuladan. Heeh. Yo. Iya Mas Gareng. Heeh. Dadi kaya ngono ya, Truk. Yo. Kula kanca-kanca le semangat moh kendo kepara saya kenceng merga yo nulat semangate sing lenggah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Heeh. Loh, Truk, Apa? sing mirsani beda karo biasane. Nek wanci gara-gara iki biasane sing mirsani karek sithik, Truk. Ning iki jek kebak sing padha mirsani. Merga Delok niken Salindri. yo. Wong Nganjuk ki pecinta wayang sejati kok, Gok. Masa Yo. Kula teh lenggah kepara nganti jam 2 punjul sik padha pungon bebarengan kelawan warga agung ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. mancing dadi dulur ya, Truk. Semakin tahun mundak warsa saya ngrembaka Hanjayeng Bawana. Saya kuncara siswa saya ngrembaka saya akeh. Yo. Nek perkara mulite akeh wis ora kena diomongke wong nyatane kuota pendaftaran bae nganti mbludak nganti ana sing ora kebagian nggone kepengin nyecep kamruh lan ngelmu ana ing SMK PGRI 1 kene. Oh ya, ya. Wajibe dadi murid ora